Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para siswa kelas 9. Sugeng pinanggihan melih kalih piwulangan bahasa Jawi. Saderengipun piwulangan dipun wiwiti, semoga kita sesarengan ndedonga rumiyin. Ndedonga kawiwitan. Donga sampun cekap. Tas pundi kabare para siswa? Mugi-mugi para siswa ana ing omah sami sehat sedaya nggih. Saat niki dinten niki kita pinanggih malih wonten piwulangan bahasa Jawi kelas 9. Wulanganipun bab 6, tembangipun sakmangke tembang Macapat Durma. Nah, ancasipun piwulangan dinten iki tujuan pembelajaran pindah sakmangke menelaah teks piwulang serat wulang reh tembangipun Pupuk Durma, tembang Durma. Lajeng tujuan nomor kali menulis dan memeragakan dialog drama sekolah. Terus tujuannya sakmangke wonten kali menelaah teks piwulang serat wulang reh Pupuk Durma. Lajeng tujuan nomor kali, tujuan kedua nulis lan meragakake dialog drama sekolah. Teks tembang pangkur serat pulang reh kita ngulas malih materi ingkang riyen nate dipun sinaoni wonten ing bab kali riyen kita pinanggih tembang Macapat, tembangipun riyen tembang Dandang Gulo. Nah, saat meniki wonten semester kali kita pinanggih malih kalian tembang Macapat, tembangipun tembang Durma. Nah, wonten gambar, gambar niki Sri Susunan Pakubuwono, nggih. Dadi pencipta penganggit tembang Macapat. Sri Susunan Pakubuwono sekawan jejuluk Sunan Bagus. Mios menika lahir kali September 1780 Masehi. Putra Sinuwun Pakubuwono III kalian garwa Kanjeng Ratu Bruk. Ajeng pangertosan pengertian saking tembang Macapat, para siswa kedah sampun hafal nggih, paham nggih. Tembang Macapat yaitu tembang kang kaiket ing guru gotra, guru lagu, lan guru wilangan. Iku sing diarani tembang Macapat. Jadi tembang kasebut kaiket ing telung paugeran. Iku wonten guru gotra, guru lagu, lan guru wilangan. Menika pengertian tembang Macapat. Tembang Macapat manut cakramanggilingane manungsa cacahe wonten nggih 17 yaiku ta. Dadi cakramanggilingane manungsa menika nggambarke saka manungsa lahir nganti tumeka pati. Dadi nggambarke prosese manungsa lahir nganti tekan mati nggih ngantos dugi patinipun manungsa. Atus digambarke kaya dene tembang 11 tembang Macapat to diarani cakra manggilingane manungsa. Proses manungsa. Jadi dhewe iki digambarke kaya dene 11 tembang Macapat. Tembang pertama nggih. Tembangipun Mijil. Tembang Mijil. Tembang Mijil mriku ngegambarake Mijil. Mijil iki lahir metu. Metune jabang bayi saka guwa garbone ibu. Dadi gambarke lahire si bayi saka jero kandungane si ibu. Nika ditembangke kaya dene tembang Mijil. Tembang sing pertama tembang Mijil. Lajeng nomor kali tembang Kinanti. Bayi kang wis lahir weruh padange dunyo. Dadi bayi kang wis lahir weruh padange dunyo. Biasane bayi weruh padange dunyo nalika bayi umur 35 dino utawa 8 dino lagek bae weruh srengenge utawa padange dunyo. Ajeng nomor 3 tembang sinom.
Bayi mau tuwuh dadi nom-noman. Bayi tambah dino tambah gedhe, nah, tumbuh dadi bocah sing enomuloh tembangipun sinom. Lajeng nomor sekawan, tembang Asmarandana. Asmarandana menika ngegambarake titah kang wis cukup yuswa. Kaparingan asmara saking Gusti Allah. Dadi menungso wis cukup umur. Kaparingan asmara duweni rasa asmara saking Gusti Allah. Mulah tembangipun tembang Asmarandana. Lajeng nomor gangsal, tembang dandang kuluk. Lingarani dandang asmoro. Nah, tembang dandang kuluk gambarake nandang asmoro samu barang kalir bakal kroso endah. Legi kaya dene legine kula. Dadi nek wong wis duweni rasa asmoro iku rinoso indah, indah nggih, kaya dene legine ku kula misale wis seneng karo si A. Nah, dadi krasane endah utawa indah. Lajeng nomor 6, tembang gambuh. Gambuhe panemu nyawiji mbangun kula warga. Dadi nyawiji bersatu mbangun rumah tangga, mbangun kula warga nek wis padha-padha mantep. Lajeng nomor 7, tembangipun Masku Mambang. Masku Mambang ngegambarake yuswa umur tansaya sepuh, penggalih durung menep. Antarane nafsu kadunyan lan akhirat. Dadi umur tansaya tuwa tapi pikirane durung mantep antarane nafsu dunya lan akhirat. Tasih kambang kambang. Lajeng nomor 8 ingkang badhe mangken dipun rembak menika tembang Durma. Tembang Durma menika nggambarke penggalihe piwit condong marang perkara akhirat. Dadi pikirane wis cenderung marang perkara bab gawe ning akhirat. Lajeng nomor 9 tembang Pangkur. Penggalihe tansaya mungkurake perkara kadunyan lan luwe negenakake perkara akhirat. Iki wonten mriki tembang Pangkur ki nggambarke pikirane wis cenderung mungkurke perkara ning donya lan luwe mentingke gawe perkara ning akhirat. Lajeng nomor 11 tembangipun Megat Roh. Saka tembung pegat, roh itu nyawa nggih. Ngegambarake yen wis tekan garis sing takdir, kabeh umat padha kapegat rohipun saka badan. Dadi yen wis tekan batase takdir, kabeh umat menungso ke bakal pegat pisah roh karo nyawa ni karo awake. Mula tembangi sing nomor 11 Megat Roh. Dadi kabeh wong sing lahir sesuk bakale pegat pisah roh karo nyawane nggih. Lajeng nomor 11, nah sik terakhir menika nek wis dipegat wis ora duwe nyawa berarti terakhir tembangipun Pucung. Yen roh wis pegat saka badan saka awak banjur dirukti jumbuh karo keyakinane. Lajeng dipocong jumbuh karo sesuai karo keyakinane wong sing dipun pundut. Nah dadi nembe menika 11 tembang mocopat. Dadi siswaku kepudu paham ngenani 11 tembang mocopat kang gambarke prosesi menungso sik saka menungso lahir nganti tumeka pati utawa diarani cakra manggilingane manungso. Nah, paugerane tembang mocopat. Patokanipun menika wonten 3. Awit SD dumugi sakniki dugi menjing tetep paugerane mung wonten 3. Pertama setunggal menika guru gotro. Gotro niku gampangane baris. Cacahipun gotro saben sak podo.
Lajeng nomor kali guru wilangan. Menika iku cacahipun wanda. Wanda menika suku kata saben sagotra. Gotra menika lah larik utawa baris. Lajeng nomor 3 guru lagu. Tibaning swanten swara saben pungkasaning gotra. Dadi tibane swara ing akhir baris ya utawa ing akhir larik menika diarani guru lagu. Padha ateges bait gotra larik utawa baris dene wanda. Wanda menika suku kata. Terus paugerane tembang macapat mriku wonten guru gotra, guru wilangan lan guru lagu. Nah, saat meniki para siswa saged buka buku paket Pandhawa wonten ulangan 6 halaman 100 nggih. Kaca saged dipun tingali guru gotra tembang durma. Ngandut rukun becik ngarep kuwala menika baris gotra pertama. Ajeng ing wuri angrasani menika gotra kaping kalih. Ingkang ora-ora menika gotra kaping 3. Kabeh kang rinasanan menika kaping sekawan. Allah becik denrasani. Ajeng gotra kaping gangsal tan parah-parah ping 6. Lajeng pungkasan gotra tembang durma menika wirangronge gumanti menika gotra terakhir utawa gotra kaping 7. Dados guru gotra tembang durma menika wonten 7. Guru wilangan tembang durma. Nah, para siswa saged ngitung jumlah suku katahipun. Ngandut rukun becik ngarep akan kawolo. Terus wonten kali welas. Gotra pertama guru wilangan pertama wonten kali welas. Lajeng nomor kali ing wuri ri angrosani ing wuri saged ugi diitung nggunakake tangan. Ing wuri angrasani dados wonten 7 suku kataipun utawa guru wilanganipun baris kaping kalih gotra kamer kalih. Ingkang ora-ora jeng wonten 6 guru wilanganipun. Kabeh kang rinosonan wonten 7. Ala becik denrasani. Ala becik denrasani wonten 8 nggih. Tanpa rah para wonten gangsal. Lajeng gotra pungkasan gotra kaping nomor 7 wirangronge gumanti wonten 7. Guru wilangan tembang pangkur baris pertama kali welas baris nomor kali 7 6 7 8 baris ke-6 gangsal lan baris terakhir baris kaping 7 wonten 7. Ajeng guru lagu. Nah, guru lagu tembang durma saged dipun tingali nggih. Baris pertama menika guru lagunipun A. Baris kamer kalih I ing wuri angarsani. Inggih, baris pungkasaning lagu terakhir niki I. Ingkang ora-ora A. Ajeng kabeh kang rinasanan. Nah, menika A. Ajeng gotra kaping gangsal ala becik denrasani. Guru lagunipun I. Tanpa rapura lah guru lagunipun A. Terakhir baris pungkasan wirang ronge gumanti niko guru lagunipun I. Terus A I A A I A I nggih guru lagunipun saking tembang durma. Patokanipun tembang durma saged para siswa serat nggih wonten buku bahasa Jawanipun 12A 7I 6A 7A 6I gangsal A. Lajeng pungkasan gotra pungkasan menika 7
I. Nah, isinipun, isi tembang Durma kasebut ngandharake, gambarake, jelasake wewataane manungso sing katon guyub rukun. Becik tindak tanduke nalika ketemu ananging menawa wis mungkur, wong kasebut bakal ngrasani. Dadi nggambarke watake manungsa sing katon guyub rukun, dhewe dadi rukun marang wong kasebut. Tapi yen wong kasebut wis mundur, wis mungkur, awake dhewe tetep dirasani. Dhewe iki ketone rukun, guyub, becik, nanging basa dhewe wis mungkur ming mburi, wis ora keton, dhewe tetep dirasani, tetep diomong. Kabeh sing dilakoni dening wong liya bakal dirasani, dadi api Allah dhewe iki keomong gampangane. Allah utawa becik tumindak bakal dirasani dening wong kang duwe watak iki. Sabarang polahe wong liya ora bakal ucul saka rerasan mau. Dadi tembang Durma iki nggambarke watake wong apik, wong Allah tetep bae kita dirasani, tetep bae dhewek diomong yen dhewek wis mungkur, wis ning mburi. Lajeng piwulang amanat pesan saking padha 12 tembang Durma kasebut, ora perlu ngrasani wong liya. Dadi dhewe iki ora perlu ngomongi wong liya. Apike yo ora perlu dhewe ngrasani, aja meneh eleke. Senajan mula bukane bab sing kanggo rerasan kuwi bener. Senajan bab sing diomongke kuwi benernya tane. Nanging wekasane mesti bakal ngrasani sing ora-ora. Walaupun bener, biasanya tetep ngomong sing ora-ora malah sing diomong. Dadi Allah apik, dadi omongan ning mburi. Nih, terus tembang kasebut nggambarake dhewe iki ra entuk ngomong wong. Allah apik ora pareng diomong. Nggih, katosipun dinten iki materi saking Ibu cekap sak manten, para siswa saged mempelajari sinau malih wonten buku Pandhawa wulangan 6, wonten bab 6 nggih, tembangipun tembang Durma, wonten 12 padha ingkang nembe Ibu bahas menika tembang Durma ingkang padha 12. Cekap semanten saking Ibu sugeng pepanggihan malih kali piwulangan sanesipun. Sugeng siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.